Pasamuan ingkang saestu dipun tresnani lan ugi tresnani Gusti. Sumangga kita sami nampeni lan ngraosaken pangandikanipun Gusti. Saderengipun sumangga kita awiti kanthi marak sowan wonten ngarsanipun Gusti wonten ing pandonga kula dherek. Doalah tuing gesang lan kawilujengan kawula. Ing wanci mirungga menika Duh Gusti, kawula marak sowan wonten ngarsa paduka. Saestu kawula ngraosaken sih palimirma paduka ingkang luber ing gesang kawula. Paduka tansah ngganjar kawula ayem tentrem kesarasan ing sauruting gesang kawula. Doalah ing wekdal menika kawula sami marak sowan wonten pandonga kawula ngunjukaken pandonga syafaat kawula. Kawula ndedonga tumrap pasamuan paduka GKJ Truco ing satengahing kawontenan sakmangke paduka mugi tetep karsa ngagem kawula pasamuan paduka menika minangka piranti peladosan paduka nggiyaraken kabar kabingahan paduka ing satengahing jaman sakmangke. Doalah kawula ugi ndedonga tumrap brayat peparing paduka. Kawula mirungga nyuwun pitulungan paduka ing satengahing pagebluk Covid-19 ingkang tasih kawula raosaken menika. Mugi paduka piyambak ingkang nuntun paring berkah dumateng kawula sedaya. Temahan kawula saged ngadepi pagebluk menika kanthi wilujeng wonten ngarsa paduka. Saperangan sederek-sederek kawula kedah ngraosaken panandhang karana Covid menika Duh Gusti, paduka piyambak ingkang rawuh paring berkah tumrap abdi paduka Yuli ingkang tasih masa isolasi, Mas Yuli Mbak Lia Sakbrayat, menapa dene Ibu Umi, Gendo Angel, lan ugi brayat-brayat sanesipun ingkang boten saged kawula unjukaken wonten ngarsa paduka. Paduka piyambak ingkang rawuh paring berkah kekiyatan kesarasan. Temahan sederek-sederek kawula menika enggal pulih kados wingi uni saged nindakaken kewajiban panggesanganipun kanthi sembada. Saestu Duh Gusti kawula namung saged pasrah sumendhe wonten ngarsa paduka karana kawula menika titah ingkang nggih. Doalah ing wekdal menika kawula ugi badhe sami ngraosaken sabda pangandika paduka. Sumangga Duh Gusti paduka ingkang pangandikan Roh Suci paduka ingkang makarya paring kawicaksanan dumateng kawula. Temahan sabda paduka menika saged katampi bebles wonten ing manah kawula dados gegaman tumrap gesang kawula ing padintenanipun. Sumangga Duh Gusti paduka pangandikan kawula sami mirengaken. Amin. Pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita raosaken mirungga wonten ing wekdal menika kapetik saking kitab Efesus bab sepisan ayat 3 ngantos dumugi 51. Kasugihane para wong pilihane. Mekaten Lembaga Alkitab Indonesia maringi irah-irahan.
Pinujiya Gusti Allah lan ramane Gusti kita Yesus Kristus. Kang wus berkahi kita ana ing Sang Kristus kalawan sarupaning berkah kasukman kang ana ing swarga. Awit sadurunge jagat katitahake iya ana ing panjenengane iku Gusti Allah wus milih kita supaya kita padha suci tanpa cacat ana ing ngarsane. Marga saka sih malimirmane saka ing wiwitan mula panjenengane wus kepareng netepake kita kaangkat dadi para putrane marga saka Gusti Yesus Kristus ing sakeparenge karsane. Supaya pinujiya sih rahmate kang luhur kang kaparingake marang kita ana ing panjenengane kang kinasih. Sebab iya ana ing panjenengane marga saka rae kita kaparingan tetebusan yaiku pangapuraning dosa manut gunging sih rahmate kang wus diluberake marang kita kalawan sagunging kawicaksanan lan pangerten. Marga panjenengane wus medharake wewadining karsaning marang kita manut karo rancangan palimirmane yaiku rancangan palimirma kang wiwit sekawit wus ditetepake ana ing Sang Kristus. Minangka pencawisan geneping wektu manunggaling sakabehe ana ing Sang Kristus kang dadi sesirahe sekabehe iku mau iya kang ana ing swarga iya kang ana ing bumi. Tak tembungake ing Sang Kristus awit iya ana ing panjenengane iku aku kabeh padha oleh panduman kang dijanjekake. Aku kang saka wiwitan padha katentokake tampa panduman iku cundhuk karo karsaning Allah kang ing samubarang kabeh makarya manut putusaning karsane. Supaya aku kang sadurunge wis padha duwe pangarep-arep tumrap Sang Kristus kepareng dadi srana panggunggunging kaluhurane. Ana ing panjenengane kowe kabeh awit kowe wis padha ngrungokake pangandikaning kayekten yaiku Injiling karahayon iya ana ing panjenengane kowe kabeh sakwuse pracaya uga padha kaecap ing Roh Suci kang kaprasetyakake iku. Dene Roh Suci iku kang dadi tanggunganing bagian kita nganti kita padha tampa sakabeh yaiku tetebusan kang minangka srananing kita dadi kagunganing Gusti Allah supaya pinujiya kaluhurane. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu, kita ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Bapak Ibu para sederek kekasihipun Gusti ingkang saestu kawula tresnani. Sawetawis wedal kepengker wonten video ingkang viral ingkang nyariosaken anggenipun tiyang sami rebutan salah setunggaling merek susu Bear Brand wonten ing setunggaling supermarket. Susu menika sami dipun padosi awet sami pitados bilih susu menika saged kangge ningkataken imunitas tubuh. Imunitas tubuh menika dipun anggep bab ingkang penting ing wedal pagebluk menika. Mila lajeng kathah ingkang sami pados susu menika. Karena kathah ingkang pados mila reginipun ugi mindhak.
Malah kepara tikel kaping kalih menapa dene tikel kaping 3. Nah, ing wiwitaning masa pagebluk rumiyin kita ugi emot nyumerepi bab ingkang sami ugi kelampahan tumrap masker menapa dene hand sanitizer. Barangipun angel, reginipun ugi awis saestu, kamangka menika dados kabetahanipun tumrap kesehatan kita jaman sakmangke. Wonten ugi lelampahan jaman sakmangke wonten ingkang dipun wastani panik buying utawi blanja barang-barang kanthi gunggung ingkang kathah karana ajrih menawi badhe wonten gegeran, ajrih menawi boten kumanan, boten wonten stokipun malih ing jaman sakmangke menika. Lan kesempatan menika kadang dipun ginakaken ugi kangge tiyang ingkang boten tanggel jawab, lajeng tumbas kanthi gunggung ingkang kathah, lajeng dipun tampung, dipun simpen, lajeng wonten kelangkaan barang. Menawi sampun wonten kelangkaan barang, lajeng barang menika dipun sade kanthi regi ingkang awis. Panjen saestu mrihatosaken kawontenan kamanungsan kita ing jaman sakmangke menika, Bapak Ibu para sedherek ingkang saestu dipun tresnani Gusti. Tumindak-tumindak menika ndadosaken kapitunan tumrap kamanungsan kita. Hukum rimba lajeng lumampah, siapa cepat dia dapat, yang kuat yang menang. Manungsa lajeng dados makhluk ingkang egois, makhluk ingkang namung nengenaken kepentinganipun pribadi. Manusia jadi serigala bagi manusia yang lainnya. Kawontenan menika saestu mrihatosaken sanget Bapak Ibu para sedherek ingkang pun tresnani Gusti. Ing pagebluk pandemi Covid-19 menika, ing sak tengahing karingkihaning kamanungsan kita mboten sangsaya rumaket nyawiji, malah sangsaya tuwuh raos egoisipun. Dipun kuwaosi raos ajrih. Kados-kados kita menika kecalan akal budi lan pikiran kita. Malah ugi kalebet kecalan iman lan kapitadosan kita. Bapak Ibu para sedherek ingkang saestu dipun tresnani Gusti. Ing Efesus 1 ayat 3 ngantos dumugi 11 kala wau, Rasul Paulus pitados bilih sedaya tiyang menika sampun kaganjar kawilujengan lan katentreman sakawit mila saderengipun jagat menika katitahaken. Paulus gadah gegambaran manungsa sedaya menika badhe nunggil ing ngarsanipun Gusti ing saklebeting tentrem rahayu. Kacetha wonten ing ayat 11. Nedahaken bilih badhe wonten wedalipun manungsa menika manunggil ing Gusti Yesus, panguwaos ing swarga menapa dene ing donya menika. Rasul Paulus ing peladosanipun sampun manggihaken maneka warni jenising manungsa ingkang beda-beda. Peladosanipun Rasul Paulus menika sesambetan kalian tiyang manca saknjawinipun bangsa Yahudi. Bab beda, cerah, memengsahan sampun asring dipun sipati dening Rasul Paulus. Malah Rasul Paulus asring nampeni bebendu karana bab menika. Dipun tangkep, dipun aniaya karana ngajaraken bab ingkang beda tumrap tiang-tiang menika.
Ananging sanajan perkawis menika asring dipun aben-ajengi dening Rasul Paulus. Rasul Paulus tetep pitados bilih sedaya kala wau tundhanipun sedaya kamanungsan menika sami badhe dipun tunggilaken nyawiji ing Gusti Yesus ing saklebeting tentrem rahayu. Karena Paulus pitados bilih tentrem rahayu menika sampun kacadongaken, malah saderengipun sedaya titah menika katitahaken. Bapak Ibu para sedherek ingkang saestu dipun tresnani Gusti. Tumrap Rasul Paulus, manungsa menika sampun kacadong ing sih rahmat sekawit mula. Berkahipun Gusti sampun katetepaken sekawit mula. Katentreman lan karahayon menika sampun kaparingaken tumrap sedaya titah nut ing kanugrahanipun Gusti. Bab menika lajeng nuwuhaken pitaken menawi pancen sampun kaganjar kamulyan sakawit mila kenging menapa manungsa kamanungsan kita samangke menika kados-kados tebih saking titikanipun tiyang ingkang gesang ing kamulyan menika. Manungsa sami boten rukun, sami cerah, sami nggadhahi sifat egois, namung menggalihaken kabetahan lan kaslametanipun piyambak. Sami boten merduli menawi ing satengahing ngupati sedaya kala wau nyengsarakaken sesaminipun. Kados ingkang kula aturaken kala wau, manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Menapa malih bab menika ugi kita tingali ing kawontenan pagebluk Covid-19 menika. Ketingal sifat aslinipun manungsa. Boten saged nggatosaken kabetahaning gesang sesarengan kadosta ing bab ingkang alit. Tetip prokes kemawon angel dipun lampahi, ngagem masker angel dipun lampahi. Kanthi pawadan aku sehat, lajeng sak sekecanipun piyambak. Kamangka ing jaman sakmangke ing wekdal sakmangke menapa ingkang kita tindakaken menika dados pengaruh, mempengaruhi tumrap kepentingan lan kesehatan masyarakat. Dening pemerintah sakmenika nindakaken ingkang dipun sebat PPKM. Dipun batesi kedah taat prokes. Menika sedaya kedah dipun tindakaken supados kita saged medhot rantai penularan virus corona menika. Sedaya pangupati menika badhe sirna lan muspra boten wonten ginanipun menawi sedaya masyarakat boten nindakaken kanthi tertib. Mila menapa ingkang kita tindakaken menika ageng pengaruhipun kangge kawontenan gesang sesarengan. Saking menika kemawon kita saged sumerep boten sedaya tiyang menika saged nampi perkawis menika. Bapak Ibu para sedherek kekasihipun Gusti. Gesang ing sakmangke ing situasi kondisi sakmangke pancen boten gampil. Kraos boten sekeca, boten bebas kados padatan. Ananging sumangga kita nanggepi kawontenan menika kanthi nedahaken titikanipun titah ingkang sampun nampi katentreman lan karahayon saking Gusti, sampun nedahaken titikanipun tiyang ingkang sampun nampi tebusanipun Gusti. Sami mitadosi pitulunganipun Gusti, boten ngendhelaken dirinipun piyambak. Sami pasrah dhateng Gusti, sami tertib anggenipun nindakaken prokes, sami dene anggenipun nggatosaken sesami.
Lan sumangga kita sami ndedonga mugi panggebluk menika enggal rampung. Paulus sepisan malih nedahaken bilih manunggaling manungsa ing tentrem rahayu menika kelampahanipun ing Gusti Yesus. Tegesipun menawi kita badhe nampi tentrem rahayu menika, kita ugi kedah gesang nulat tindakipun Gusti. Sami gesang rukun, tresna tinresnan, sami tepa slira lan nggatosaken sesami. Gusti paring berkah. Amin. Pedal ning kita ngraosaken pangandikanipun Gusti. Pedal ning kacekap.